Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, iki wong-wong sing ora percaya karo kurma ning Jawa iso woh. I tak buktekne, Lur. Ning Sumarata, Pasuruan, Prov eh Sumatera Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Ngene lengkap nah, Se, iki. Nah, ngene loh. He, iki Lur. Nite wis dhuhur soalé. Nah iki woe ana sangang tundun ya ta. Sak tundun bobote 15 sampai 20 kilo. Sekilo lur payune sing mentah jenenge rutop iki dige obat herbal ibu yang sulit kehamilan nek konsumsi kurma muda iso cepet ndang duwe momongan. regale lor, tak dudoy, sekilo satu sekete wu, iso sampe rongato sewu. Ah, Ngeping ne lor, sa uwet, sangang tundun, sa tundun limolas kilo, regane satu sekete. iki sing duwe ngalah-alane dukun bayi lur. Sedina dina ana tamu terus. Butuh arepe nyuwun uh, kurma rutab utawa kurma enom ya. I bukti nyata kurma neng gone Indonesia neng tanah Jawa iso woh. Sampai jumpa lagi Ali Sodik, Jawa Timur, Indonesia, Ponorogo. Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.